Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Qala sallallahu alaihi wasallam lan dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manutawi sapane wong iku taroka ninggal sapa man. Iku taroka ninggal sapa man salasa Jumatin. Salasa Jumain, nggih, bener. Salasa Jumain ing telu Jumat utawa telung Jumat. Salasa Jumain ing telung Jumat. Tahawunan krono gegampang. Tubia mongko dicap sapa man ala qalbihi ing atase atine man. Wa fi riwayatin lan ing dalam riwayat kang liya. Man utawi sapane wong iku taroka ninggal sapa man. Al Jum'ata ing Jum'at salasan kelawan ping telu min ghairi udrin saking tanpa udzur. Fawa mongko utawi man iku munafikun. Wong munafik wa fi ukhra lan ing dalam hadis liya. Faqad bari'a mongko teman-teman lebaran sapa man. Minallahi saking Gusti Allah. Jadi Kanjeng Nabi dawuh mantara kasasa Jumain tahawunan tubi ala qalbi. Jadi sapa wonge nggih barang siapa yang meninggalkan Jumat, terutama laki-laki nggih, wedok kan hukume sunnah. Barang siapa yang meninggalkan Jumat sampai 3 kali dan itu disebabkan karena kegampang atau menyepelekan Jumat tersebut, maka tubi ala qalbihi dicap nanggone atine bahwa dia adalah orang-orang yang meninggalkan Jumatan. Nanggone Indonesia ngarani Jumatan. Sampean ninggal sampai ping 3 dan kemudian itu karena menggampangkan atau menyepelekan, maka kalian nanggone atine nanti dicap sebagai orang-orang yang meninggalkan Jumatan. Okay. Kenapa bicara hati iku gak padha ambek fisik. Nek fisik iso waras, nek fisik kadang-kadang gak berdampak nanggone awake seluruh tubuh. Tapi nek wis ngomong nang ati iku nanti berdampak nanggone seluruh tubuh. Nek atine loro, masih fisike waras, engko ngarai awake ya lo. Koyok ketika sampean pas diuring-uring mbokne, diuring-uring ibuke. Masih awake seger, awake gawedhe, awake sehat. Tapi pas diuring-uring mbek wong tuwa ya apa rasane? Loro nggih. Kudu greges, lha sing nyekukruk ae. Ya mergo mae. Lah ngono sih. Mun wis gedhe titik ngrasakno loro ati. Lho. Caca cici kok paham sinyal.
Ya. Engko nek wis gedhe wis ngrasakno lara ati, masih awake sehat seger waras, dadak kok nek atine lara, ya lara sakabeh. Mangkane jarane Kanjeng Nabi, nek waras siji nduk bagian tubuh iku waras kabeh. Tapi nek siji ku gak waras kabeh. Apa bagian tubuh siji ku? Ati. Nek atine sampean kalih kula waras, masih loro-loro titik, mulai sirai ngelu atine waras. Iku jek iso sadar, jek iso tobat nang gone pangeran. Alhamdulillah sirahku ngelu. Gak sampai tambah tubuh. Lah ngene sih. Sampeyan kan iso syukur gara-gara nek apa perkara sing sampean alami itu tidak lebih berbahaya tinimbangane yang lain. Sampeyan iso syukur melarat, iku nek ndelok wong luwih melarat tinimbangane sampean. Ngira mboten? Sampeyan sangu 5.000, ndak tak ono kancane sing disangoni wong tuane 1.000. Akhire kasih to sambat sampean. Jadi jeneng sampean kali kula ndelok luhur. Sangune 5.000 dolek ndelok kancane sing sangune 50.000. Ya gak ono syukure blas. Ya, gak ono syukure blas. Iku ngomong masalah ati. Dadi ati sing waras ndadekno seluruh tubuh iki waras. Tapi nek atine gak waras, masih sak kujur iki waras kabeh, tetep melok gak waras. Nek atine wis elek, tangan iku lho dilati ae. Kudu nentili kancane. Kudu ngosek kancane. Yo, langsung ngono praktekke. Ya. Ngandani kok. Kandani kok. Bagi riwayatin, man tarokal jum'ata salasatan min ghairi udrin fahuwa munafiqun. Barang siapa yang meninggalkan Jumat selama sampai 3 kali min ghairi udrin yang tidak ada udzur. Maksudnya udzur ini udzur syar'i yang dibolehkan oleh syariat. Apa ya udzur syar'i? Apa ya? Udzur syar'i? Apa? Ayo banter nolak kawan kali ngomong. Ayo, apa? Sakit udzur syar'i. Apa maneh? Musafir. Apa maneh? Termasuk hujan yang lebat. Tapi koyo wis gak sampe usum saiki karena apa? Payung yo ono, yo mantel yo ono. Mosok wayahe ndelok apa jenenge wayang. Oh, kan biasa ndelok wayang to. Ndelok orkes. Lek ndelok orkes ndelok apa jenenge ludrukan budal ambek payungan dadak wayahe Jumatan kawani payungan. Ya. Bagaimana? Selain itu nunggu wong loro itu banyak sekali ya, itu yang udzur syar'i. Nah, sama masalah asal itu udzur syar'i. Apa maneh cek masak. Ini udzur syar'i, paham nggih? Wong sing ninggal Jumatan sampai ping 3 sing tanpa udzur syar'i, maka fahuwa munafiqun. Wong iku termasuk digolong wong sing wong munafik. Wong munafik iku engko nggone neraka disore alhamdulillah ini dari wabi ukhra nang kene hadis liya wa qad bari amin Allah, maka dia akan sing wong ninggal 3 Jumatan mang iso bebas, maksudnya gak direken ambek Gusti Allah. Mesti culno-cul diumbar cara wong. Enak ndi sampean direken wong tuwa mbek digepuki titik-titik ambek diumbar. Lho. Napa? Enak ndi sampean diumbar wek wong tuwa dijar-jar ambek apa jenenge? Direken titik-titik tapi yo gelek digepuki. Temenan. Kadang ibumu lho ya. Sing ngomong nggih sapa lah catetane tak kandhane ibuke kok nang kuwi titik-titik kok. Ya. Diumbar iku wis cara wong wis gak ngreken blas. Nek sampean kalih kula mbek wong tuwa kok sing digepuki titik-titik. Lho, lah kok can dhewe.
Sampeyan kalih kula cek dikepuki titik-titik ambek wong tuwane, cek dioreng titik-titik ambek wong tuwane, berarti sampeyan kalih kula termasuk wong-wong sing cek direken ambek utawa disayang karo wong tuwane. Nek wis moh blas, bahkan mangan, bahkan sekolah, bahkan gak ngaji, bahkan ya termasuk aku ini iki. Rame ae. Berarti cek rek. Nek wis kan rek ajian. Kudu anakku ae. Ya. Apa ora bener. Kudu anakku. Bahkan mursal aku wis. Ya. Karena aku cek sayang sampean lho. Sayang rek. Cucuin. Cek sayang wis sampean. Ya tau titik-titik. Ayo rame. Ayo tak kowe gak iso, kuwi tak uling titik. Karepku ya sing akeh titik ngono karepku. Siapa ada dia orang akeh sing akeh titik? Ya siapa berarti aku nambah semayang ya sampe. Berarti aku semayang ya sampe. Masih gak ngore-ngore gak sakit ya Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Jabirin lan saking sahabat Jabir. Radhiyallahu anhu khotobana khotib utawa khitab apa jenenge khutbah khotobana khutbah ing kita khotobana khotib utawa khutbah ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Nabi. Ya ayyuhan nasu. Eling-eling menungso. Ya ayyuhan nasu eling-eling menungso. Tubu tobato sira kabeh. Tubu tobato sira kabeh ilallahi maring Gusti Allah. Ilallahi maring Gusti Allah. Qabla antamutu ing dalam sadurunge yen to mati sira kabeh. Qabla antamutu ing dalam sadurunge yen to mati sira kabeh. Babadiru lan agia-agia sira kabeh. Babadiru lan agia-agia sira kabeh bil a'mali kelawan pira-pira amal. Bil a'mali kelawan pira-pira amal as-sholihati kang soleh-soleh utawa kang soleh kabeh. As-sholihati kang soleh-soleh utawa pira-pira soleh yang qabla antastahilu ing dalam sadurunge yen to ketungkul sira kabeh. Qabla antastahilu ing dalam sadurunge yen to ketungkul sira kabeh. Wasilu lan nepung iku nyambung. Wasilu lan nyambunga sira kabeh. Wasilu lan nepunga utawa nyambunga sira kabeh alladzi ing wong bainakum ing dalem antarane sira kabeh. Bainakum ing dalem antarane sira kabeh wa baina rabbikum lan ing dalem antarane pangeran sira kabeh. Wa baina rabbikum lan ing dalem antarane pangeran sira kabeh. Bikasrati dzikrikum kelawan ngakehno zikir sira kabeh. Bikasrati dzikrikum kelawan ngakehno zikir sira kabeh. Lahu maring Rabb utawa Rabbi pangeran nggih. Lahu maring pangeran.
wa kasratis shadaqati lan ngakehno sedekah wa kasratis shadaqati lan ngakehno sedekah fisri ing dalem rahasia utawa meneng-menengan fisri ing dalem rahasia wa alaniyati wal alaniyati lan ngedeng maksudnya diketokno diketok-ketokno turzaku mongko diparingi rezeki sira kabeh turzaku mongko diparingi rezeki sira kabeh watun soru lan ditulungi sira kabeh watun soru lan ditulungi sira kabeh watu jebaru lan ditambeli sira kabeh watu jebaru lan ditambeli sira kabeh walamu lan weruh sira kabeh walamu lan weruh sira kabeh annallaha ing satemene Gusti Allah annallaha ing satemene Gusti Allah iku afrodo iku afrodo mardokno sapa Allah iku afrodo mardokno sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh alaikum ing atase sira kabeh al jum'ata ing jum'atan al jum'ata ing jum'atan fi maqami ing dalem makom ingsun fi maqami ing dalem makom ingsun utawa panggonan kedudukane nabi kambangan nggih makom iku kedudukane nabi hadza rupane iki makom hadza utawi rupane iki makom fi yaumi hadza fi yaumi hadza ing dalam dina iki ya fi yaumi ing dalam dina fi yaumi ing dalam dina rupane hadza iki yaum rupane hadza iki yaum fi syahri ing dalam ulan ingsun fi syahri ing dalam ulan ingsun hadza rupane iki syahri hadza rupane iki syahri fi ami ing dalam tahun ingsun fi ami ing dalam tahun ingsun hadza rupane iki ami sini ada rupane iki ami ila yaumil kiamati tumeka maring dina kiamat ila yaumil kiamati tumeka maring dina kiamat mutlak terusan engko ya itu dawa bismillahirrahmanirrahim Nabi dawuh ya ayyuhan nasu eling-eling manungsa tubuh nggih ketika atau ngene ya tadi aman Jabirin radhiyallahu anhu khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ini diriwayatkan dari sahabat Jabir ketika khutbah atau menjadi khatib ketika khutbah Nabi ketika khutbah kepada kita semuanya, Nabi kemudian berkhutbah, ya ayyuhan nas, eling-eling manungsa tubu ilallahi qabla an tamutu wa badiru bil amali sholihan. Jadi tobat sira kabeh, wong iku pasti duwe nglakon tahu atau duwe kelakuan makanya dikongkon tobat ilallahi kepada Allah qabla an tamutu
sebelum kalian semua mati. Sampean ndablek saiki, sampean ndablek saiki, sing penting ndableke gak sampai kemudian ketekan mati, iku gak dadi masalah. Sing dadi masalah adalah ndablekmu pas mati, utawa ndablekmu mbok lakoni sampai tutuk mati. Iku sing dadi masalah. Dadi ndablek biyen utawa saiki ojo pastikan sampean ndablek iku pas gak wayahe kajenge mati. Karena nanti itu kamu akan dicatat sebagai orang yang ndablek wilayah yaumil kiamat. Wong sing ndablek sampai tutuk akhirat nek ndablekmu sampai tekan Alhamdulillah min. Makane nek sampean wani ndablek. Oh, modelmu mun mboten jane. Nek sampean wani ndablek kudu wani tobat. Apa? Kudu wani wis lumrahe blok ora sampean marang miring titik ngono ta tamu ruwah jawab. Aku biyen ya tahu. Ya tapi kan ndablek kan sampean sih. Ya. Nah, bleke gak apa-apa, tapi tujuane to. Nggih, paham tobat iku apa sih? Tobat iku apa sih? Njaluk sepuro. Nek sing dindablek itu wong, ya ndak awet jenenge tobat iki kali istighfar, njaluk sepuro nang Gusti Allah. Nglakoni salat tobat, adus tobat iku nek gak urusan ambek wong liya. Lah nek urusan mbek wong liya kudu njaluk sepuro nang gone wong sing dilarani. Nggih. Leng nggih, iso nggih tobat nggih. Nakal titik tapi tobat di. Nek nakale akeh tobat ya kudu akeh. Nggih. Ya iku engko sing bedakno sampean ambek arek-arek sing ndablek liyane. Nah, arek-arek ndablek liyane sing gak tau ngaji, ndablek tok wis. Donya gak ono ajine sampai tumus nang gone akhirat. Nek ndableke arek ngaji, nggih, nek ndableke arek ngaji, masih ta ndableke temenan nang gone donya. Engko nang gone akhirat iku jek iso ketulung. Soale eruh carane ya iku mangko tobat. Barang awan ndableke gak karo-karuan, bengi mek nangis. Astagfirullahaladzim. Kulo gentet. Ya, iku jenenge tobat. Paham ya? Kulo bocok nang ngono Gusti lho, isi iso ngomong arek ngaji. Gak ngaji. Masak nongol. Masak nongol. Senenge itu diterus modele nek gak ngaji. Oh, padung seneng. Wah, iki nglakoni gampangan rokokan. Ngono diterus-terusno kaya wis gak ono donya, gak ono mati, gak ono akhirat. Terus nggih. Makane barokah wong ngaji ana sing ngilingno ana ri. Nah, sampean kali kula ndablek kok, ya. Sampeyan ndablek kok, tapi tujuane lan ngajine kudu sampai temen udah capek buat ibu. Iya loro itu kan ngaji sampai mati katanya. Terus kan ngaji mah. Tak ketak. Saking aku tak keren. Iya. Kerenmu tak ketaki. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, wabatirulan dan agi-agi bi'amali sholihan. Nek nanggone perkara apik, nek duwe niatan apik, kepingin nglakoni perkara apik, gak usah ditunda-tunda. Ngaji, nulungi kancane, ngekei apa jenenge kancane, apapun perkara-perkara yang baik, ojo ditunda-tunda. Engko garai kasih
gak sida. Gak sida kadang teko awake dhewe, ya kadang teko setan nih. Teko sapa? Lho sing awal mang lho. Awake dhewe dhisik kadang teko setan. Nek awake dhewe pancen dasarane males, malih duwe niatan gak dilakoni. Nek sing teko dasaran setan nih, sampeyan wis nglakoni apik, berusaha nglakoni apik, dadak nek kesuwen. Setan wis kadung mlebu kabeh. Diomongi akhire gak sida nglakoni apik. Mangkane duwe niatan apik, duwe kepinginan apik, ndang langsung direalisasikan utawa ndang langsung dilakoni. Gak usah ngenteni meneh-meneh. Qabla antas tagiru sadurunge sampean kalih kula terlalu disibukkan dengan perkara lain. Saiki kajenge sedekah, saiki kajenge ngaji. Engko nek ditunda-tunda wis kok ae budale akhire keturun gak sida ngaji. Kajenge budal ngaji, wis kok ae budale akhire disusul kancane layangan. Nanggone wifi. Cangkruk, akhire gak sida seneng. Wis nek duwe niatan apik ndang ati-ati di lakoni. Wasilu alladzi bainakum, dan sambunglah orang-orang dari antara kamu sekalian. Nggih. Nanti iki biasae kebiasaan wong Indonesia iku nek wis mari riyayan utawa mari riyaya iku silaturahmi. Nggih. Aja lali silaturahmi. Terutama nang gone wong tuwane, dulur-dulure pakde-pakdene mari ngono nang gone tangga-tanggane. Cek sering saiki, cek gelem riwari nang tanggane sing nom-nom iki lho. Sampe sing nom ta cilik. Ayo yo nom yo cilik, lah ngono sih. Lah iku nang meto nang gone tangga-tanggane. Tak dodono tangga iku pira sih? Tangga iku 40 nganan, 40 kiwa, 40 ngarep, 40 mburi. Ayo. Kok sawah-sawah kono sing sawah. Nggih. Sak kuwate sak cukupe ya. Nek saiki dibatasi sampai dusun, ya berarti sak dusun niku. Nek dusun sampean kok gawedhe, lho wis pengalaman rasane. Ora biasa dicucuk. Sebenarnya sing biasa kayak ya, saya diumeti ya, tonggo-tonggone diumeti terutama nggone wong sing tuwa tuh. Iso nglakoni. Iku kebiasaan apik, jamanku biyen ngono ngono. Iku kebiasaane apik wong Indonesia. Halo. Kebiasaan apik wong Indonesia. Sampeyan kalih kula iku nerusno wong biyen-biyen. Apike terusno, eleke ndang lerek nono. Lah iku sing apik koyo iku mang silaturahmi nang gone tangga-tanggane. Iku terusno. Ya. Lagi gaya arek mari riyoyoan, mari nyuwang karo dhewe-dhewe, mobile jenang, ngereng. Kasih dong. Bang. Silaturahmi. Tidak, setelah kurang sak mainan itu nutup ngomongan. Barang sak mainan mari, kocok di situ teko. Ayo aku ya kepin main enggak. Kasih dong. Ini lah betul. Ketolong. Aku ya tuh. Tadi nyambung silaturahim. Nyambung silaturahim siji itu bisa menggugurkan dosa-dosa. Kemudian dua bisa nambah umur juga nambah rezeki. Direng-eling wong sing senengane silaturahim nambah umur nambah rezeki. Iso buat penyakit, iso buat dosa. Jadi nek ono sampean kok namu nang gone wong. Namu silaturahim nang gone wong, sampean nang gone kancane. Niate silaturahim. Lah kono ngomong dhewe tak kae iki kok. Ya. Sampean nang gone kancane, niate silaturahim. Berarti sampean merungu iku mang
mulene sampean njupuk dosa-dosane penyakit wae kuman. Penyakit dosa sing wong-wong iku silatur dan juga kepada pangeranmu, kepada Tuhanmu dengan memperbanyak zikir kepada Allah. Kemudian juga perbanyaklah sedekah. Sedekah fi sirri wa alaniyati. Di pada saat rahasia ataupun pada saat kelihatan tanpa orang lain. Jadi sedekah itu dianjurkan dua-duanya. Sampai Sayyidina Ali itu dilakoni karo. Jadi di sirri wa alaniyah krono perintah iku rahasia ya ono, alaniyah ya ono. Karo ne dilakoni. Lah sing sirri ya apa? Sing gak ketok wong liya. Alaniyah ya apa? Sing ditutup-tutup. Jadi zaman kali kula duwe loro sirri be alan rahasia be ngedeng utawa diketok maka kalian akan diparingi rezeki, ditulungi ya Allah, kemudian juga ditambeli apa wae sing sampeyan kali kula kekurangan dalam hal tersebut. Wa'lamu anna Allah afrodo alaikumul jum'atan, dan ketahuilah sesungguhnya Allah mewajibkan kepada kalian semua yaitu Jum'atan fi maqami hadzal yaum hadza bi syahri hadza bi ami hadza ila yaumil qiyamah, yaitu ketika pada tempatku kedudukanku. Dari Kanjeng Nabi, mulai Kanjeng Nabi Jum'atan niku diwajibno pada detik itu juga sampai ila yaumil qiyamah. Halo? Berarti sampai Jum'atan itu ya sampai mati ya. Sing mana nggih? Jum'atan itu juga harus sampai mati. Kok mangel kabeh kok sampai mati ya ini. Kaya aneh. Iku nanti nek wis dadi kebiasaan, dadi gampang, malah dadi kebutuhan. Kayak gini loh, sampean biyen cek tas dicekeli HP, mungkin gak ngerasa kaya saiki. Tapi ketika wis kadung keterusan nggih. Keterusan atau awal gawe HP atau wis game-gamean kan rasanya gak kaya saiki. Tapi ketika wis keterusan kalau HP gak game-gamean itu kae iku kaya ngono. Dadi api iku nek sampean lakoni terus-menerus istiqomah, insyaallah iso dadi perilaku, iso dadi karakter sing nek gak nglakoni iku malah ketagihan utawa sing kurang. Iku sak lakonono sampe ngrasa. Nek sampean kali kula durung durung ngrasa kok kurang, durung ngrasa ketagihan, ya berarti kurang akeh, kurang tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Paman mongko utawi sapane wong, eling Mas. Paman mongko utawi sapane wong iku taroka. Iku taroka ninggal sapa man ing Jumat apa? Iku taroka ninggal sapa man ing Jumat fi hayati ing dalam urip ingsun. Wa ba'di lan ing dalam sawise ingsun. Wala hulan iku keduwene man. Wala hulan iku keduwene man imamun utawi iman. Adilun kang adil. Imamun utawi imam adilun kang adil au jaisun utawa nyeleweng. Au jairun gitu aja. Jairun nyeleweng. Istighfafan krono ngentengno. Istighfafan krono ngentengno biya kelawan Jumat. Wa juhudan lan ngingkari
wa juhudan lan ngingkari biha kelawan Jumat, ya kelawan Jumat fala jamaah mongko orang ngumpulno, fala jamaah mongko orang ngumpulno sapa Allah Gusti Allah, sapa Allah Gusti Allah lahu keduwene man, lahu keduwene man, samlahu ing golongane man, samlahu ing golongane man wala barokah lan ora ana barokah iku maujud, wala barokah lan ora ana barokah iku maujud lahu keduwene man, lahu keduwene man fi amrihi ing dalem urusane man, fi amrihi ing dalem urusane man, wala sholata lan ora ana salat iku maujud, wala sholatan ora ana salat iku maujud lahu keduwene man, wala zakatan ora ana zakat iku maujud, wala zakatan ora ana zakat iku maujud lahu keduwene man, wala hajan, wala hajalan ora ana haji iku maujud lahu keduwene man, wala saumalan ora ana poso iku maujud lahu keduwene man, wala birrolan ora ana kebagusan iku maujud lahu keduwene man, lahu keduwene man hatta yatuba sehingga tobat sapa man, hatta yatuba sehingga tobat sapa man, faman mongko utawi sapane wong, faman mongko utawi sapane wong iku taba tobat sapa man, tabat sapa man, taba mburine iki taba mongko nrimo tobat, taba sing mburine kan ono loro, faman mongko utawi sapane wong iku taba tobat sapa man, taba mongko nrimo tobat sapa Allah Gusti Allah, alaihi ngatasé man, alaihi ngatasé man, nggih. Paman tarokaha fi hayati ba'da wa au ba'di walahu imamun adilun sateruse, nggih. Maka barang siapa yang meninggalkan Jumatan pada saat saya masih hidup, ya, Kanjeng Nabi urip atau sesudah Kanjeng Nabi sampun tilar donya, maka dia akan dijadikan Allah sebagai orang-orang yang bukan termasuk golongan dari umat-umatnya Nabi Muhammad, dan keberkahannya dan juga urusannya dan juga sholatnya, zakatnya, hajinya, posone, kemudian kebaikan-kebaikannya itu tidak dianggap oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek kanggo wong sing wani ninggal Jumatan, apa maneh meyakini bahwa Jumatan niku gak wajib. Nggih. Sampeyan ninggal Jumatan iku gak sepiro tinimbangane wong sing duwe keyakinan bahwa Jumatan niku gak wajib kanggo wong lanang. Sampeyan yakin bahwa Jumatan gak wajib, sampeyan dosane iso kufur barang itu. Naudzubillah min. Maka jangan sampai kalian melakukan seperti itu, bertobatlah hatta yatuba sehingga nek gelem tobat yo disepuro karo Gusti Allah. Faman taba barang siapa yang bertobat, taballahu alaihi, maka Allah akan menerima tobatnya orang tersebut. Sing penting sampean kali kula nek wis tau nglakoni dosa, tau nglakoni maksiat, tau nglakoni elek, kudu wani tobat jenah suha. Suha iku apa? Gak duwe niatan, gak duwe apa jenenge sejo kanggo galeni maneh, iku jenenge tobatan nasuha. Wis dene niatan ngono, dadi kepreset maneh ya tobat maneh. Terus nggih.
Semoga-moga diparingi murah di dunia wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Oke, dengarkan dulu saya umumkan semua apa jadi kawan ya bu foto tani keluar ini kabeh nggih bareng-bareng nang kene utawa ngene Joko gelas itu ae dhisik engko mangane samarini goyang. Salat dulu mari takjil kemudian ayo salat bareng-bareng mari ngono mangan nggih ngono nggih dadi dijoko gelas itu ae mame dikomen disor ya gak apa-apa mam nang nggo ya gak apa-apa nggih apa sama gelas bayar nang aku 5.000. Ada yang lain? Siapa sih gak mau gelas? Biji, wah ternyata lumayan 5.000, 10.000, 20.000. Yes, aku sing kanggo kelas nang aku. Tak dungani. Dungani nggih iki penutupan. Penutupan nggih. Apa jenenge? Engko sateruse streaming ae lah. Hotel. Mungkin temennya terkawan bucal apa main streaming. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma inna qauluna nasirin wa taqana baina qauli fadil wa baina Muga-muga diparingi manfaat, muga-muga tahun ngarep bisa ngentukno ngaji iki Amin. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.